Niki ngeten mawon, niki kan kathah sing sami tangler dateng kula niku. Nah, tentang carane ngising utawa ndobol sing bener ngeten lho. Lah niki kleresan kula paringi tutorialipun. Jadi istilah ngising niku nek cara wong Jawa niku niku istilah sing sopan nggih. Mboten nek ndobol niku radi kasar sithik. Mencret kagem cah cilik, nek sing kagem mbah-mbah nggih tindak wonten winking ngoten niku luwih sopan. Padahal prakteknya tidak harus di belakang. Belakang itu kan belum tentu orang punya WC. Tapi malah kadang-kadang sing tasih lazim alami niku nek ngising niku mboten usah teng WC. Nggih sing sae niku teng lepen. Kali sedekah mbek iwak-iwak utawa sedekah mbek napa istilahipun unjar pari arang niku sing nglangi-langi teng lepen. Nah, malah kadang-kadang wonten lho wong ngising niku malah lebokke swarga sebab krana iwak-iwak unjar lele kotes niku sami matur nuwun sanget don njondongake muga-muga sing ngekeki rejeki rupane tai niku saged dadi piantun ingkang mulya. Ngoten ning jenengan mboten mireng niku. Mula malah kula saranaken menawi ajeng ngising utawi ndobol niku abenting lepen. Cuma ampun dikepret-kepret. Banyak dikepret-kepret niku nggih suasana pemandangannya kurang sae di samping juga baunya bisa menyengat. Nah niki ngising niku tentunya dodok nggih. Bab menawi ngising niku dilaksanakan dalam kondisi berdiri niku selain tidak sopan, tidak memegang etika, niku mloto. Ngising kok ngadeg ngoten. Gejaba ingkang nembe sakit dengkule niku pareng-pareng mawon ndurut nggih. Terus duduknya kaki niki nggih ampun salah. Ampun dislonjorke siji, tapi dua-duanya duduk supados pantat nek cara Jawa niku silit niku pas ting lepen kali. Niku baik ting kali kali ting WC sami mawon. Malah kadang-kadang menawi wonten WC hotel niku do bingung bab kata-katai pun engkang sok keliru niku. Wong niku nek ting hotel niku lak tangkringane nyuwun sewu kan dibuat bikin ngeten niku sae. Niku malah nek sing wong Jawa desa kulinane nongkrong niku wis digaweke garek jagong mawon dipaske silite niku gonjrote niku mboten saged. Wong kula nggih nglakoni niku kok. Dadi upama ning WC niku nek hotel niku isih dibuka niku isih metongkrong. Dadi dobel. Mila saenipun nek wong Jawa niku teng lepen mawon. Sak sampunipun dibonjrotke niku diatur nggih. Ampun istilahe emosi dume kepisinge sak napa banget terus langsung didruot ngam saking sithik dadi plung plung berirama ngoten lho. Dados tetep ditahan ampun bonjrot tapi berirama. Jangan mengeluarkan suara, pemane suarane keras niku blokotok blokotok druot niku di samping tidak sopan niku marake konangan. Coba pemandangan tiang ising niku kan umpetan. Malah ngendikane Kanjeng Nabi niku nek ngising kan ada penghalang. Orang juk ngarepe gunung los, mandleke gunung lali kewer-kewer ora ditutupi niku dosa nggih. Dadi ting umpetan semak napa nek mboten nggih di umpetan pripun carane tan ampun madhep kiblat. Dosa niku madhep kiblat. Jadi nek iso ngukur ke kiblat utawa miring-miring sithik ngoten niku menawi ngisinge sing normal. Lajeng sak sampunipun sak derengipun ngising niku enten dongane.
nalika ajeng dodhok ting kalen apa nek ting wisin nggih ting wisin niku ngangge donga a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Niku supaya mboten digodho setan, mboten digodho jin. Lah menawi kesesa lali donga niku kadang-kadang mancet. Dadi aja dibonjlot ki mampet malah lara wetenge. Kadang-kadang kita kedah beto watu nggih nek ting lepen niku watu golek sing enten watune nek sing golek watu lah nggih. Ngerkoso niku. Niku pake irama nggih kula baleni pake plung plung syukur digawe lagu. Masale dijajal plung ngoten do. Plung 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 ngoten. Dadi do re mi fa sol la si do. Niku menawi saged gawe konten niku malah dadi terkenal. Jadi artis sing bisa mumpuni lan lumayan honor ya sebab wong Doremi kok bisa disetel nganggi silit niku lak tambahan dan niku lebih perlu latihan amangka niku sak sampun nipun rampung cewok niku cewoknya nganggi tangan kiwa nge lazimi niku nek cewok niku paling totit paling tidak niku ping pitulah supaya boten enten sing nempel garing ting silit. Jadi setelah selesai baru jenengan maca alhamdulillah terus kundur. Niku carane ngising singkat padat.